Lori setengah jam neng sikil iso kram terus. Bondo dunya harta benda kesugihan iku derajat rezeki ning isor dhewe mulane diduweni pangkat aja sombong diparingi sugih aja sombong nggih Bu nggih wong nek sombong ora duwe tangga kowe lu mati arep budal dhewe kowe mati ya butuhne tangga kowe lu mati lados dhewe ya ora iso ya tak ditusi barang dipikul mlebu ning gone kuburan ning jero lemah ijen dhewe nangis petang dedet iki aku wedi sambat-sambat ning jero kubur sing diceluk pertama sapa wong sing paling ditresnani mboke sing paling celuk pertama wedi sambat karo mboke mbake jalur dikawinke iki sampeyan. Niki sambat-sambat ning jero kubur mergo wedi. Mulane sampeyan aja sombong, sampeyan aja bangga dipeh pangkat, aja bangga dipeh duweni kedudukan lan kesugihan. Sing nomor 2, derajat sak dhuwure sugih niku dawuhipun Syekh Muhammad Mutawali As-Sahrawi nggih punika al-afiyati wa a'la darajatin rizki urip diparingi sehat wal afiyat wong sehat niku merdeka wong sehat niku bebas wong sehat niku los ngasih atau gak patek duwe tapi nek sehat lho gagah etes lho gunane apa duwe kasur empuk duwe sopa empuk tapi nek bokonge udinen mangano sate mangano gule mangano rawon nek lambene sariawan apa enak duwe omah gedhong megrong-megrong mobil mewah nek matang-matang setruk wis sapa muni persis sak kapur lho aku ki nyontoni kok iso duwe bojo ayu kinyis-kinyis terus anyang-anyangen ora kena jinggo gunane apa duwe bondo donya tapi tidak bisa menikmati hartanya tidak bisa menikmati bondone mergo napa penyakiten tapi nek gak pate sugih sehat los merdeka nggih napa nggih saiki nek kon milih sampean diparingi urip sugih tapi penyakitan apa melarat tapi sehat timbang ngundang kayak mulia ngono lho iki ditakoki kok iso sampean diparingi urip sugih tapi lara-laranen apa sehat tapi melarat wow diparingi sugih ya diparingi sehat Allahumma mugi-mugi sing rawuh dalu punika sugih Allahumma sehat Allahumma selamat dunia akhirat Allahumma sehat niku bebas sehat niku los sehat niku merdeka wong sugih niku lho Bu mangan lho sarwa diatur makan sate kambing jangan ya Dik ya nanti darah tinggi nggak boleh makan sate kambing ngombe wedang lo kelegen jangan ya Dik ya nanti kencing manis nggak boleh kencing manis niku penyakit sing luar biasa Bu niku anggere wong manis si hawane kudu kencing mana nyawang buaya kudu pipis mangan iki jarine kolesterol mangan iki jarine lemak mangan iki jarine asam urat serba diatur serba gak boleh tapi nek wong sehat masih gak patek sugih masih gak patek duit mangan apa ayo bebas sate oke bakso ayo wedok legi yo sip ngombe es yo jos wong sehat kok nggih napa nggih Mane sedaya sing rawuh menika kula dongakno sehat wal afiat Allahumma
Lurah sehat. Bunga sehat. Bu Lurah ya sehat. Sampeyan guna apa ta buak lungguh ngarep nih. Oh Bu Camat, pangapunten Bu Camat. Dereng kenal, arep kenal piye wong dereng nate nanggap. Jimben mulai nanggap pun apal kula Pak Camat, kula pun apal kali panjenengan. Bunga, Bu Lurah, bojone Mudin ya jan iki. Iki bojone Mudin. Tapi nggih apal karo bojone Mudin. Bapak agar minyak serimpi. Sumpah mami aku kok agar minyak serimpi mesti bojone Mudin. Urane wong mati gawa mulih dicrocan. Masuk gak patek sugih bondo donya